ya. Wasik. Iya. Ayo.
Loko bathok-bathok ila-ila sira menyang selele payung kodhok paten ditololo bawang mati ora prayen tembang meteni bocah yen urip golek duit Wasik. Iya. Manunggal budaya syok.
Ji dumateng sakumur papriksa. Jamak umrahe yen wong urip coba lan godane gedhe sopran dene ora nganti data dati gawe Iki kudangan spesial kagem pinanganten Sarimpit. Injih. Jenengan ngertos pinanganten ke pundi, Mas? Ora ngerti. Kula nggih mboten. Ora dipajang. Aku mung tekon. Nek dipajang ta yuk kenal. Ngertos Mas kula, Mas. Penontonnya ya udah kenal. Ngertos kula. Sik nanggon pamflet to. Ora rewel lho Kak. Iki lho, sing iki lho. Bengi iki. Nah, sing iki lho, Mas. Oh, iya ganteng Ya bagus banget to, Mas. Nggih. Bagus. Cewek iya, Mbak. Sik abang ibu tuh. Utuh, Mas. Oh lah malah sing abang iki sapa to? Sapa? Ya. Nggih, monggo, Mas. Acarane bengi iki momong. Momong. Ora rewel. Rindu bengi hati-hati wong prasaja Yuk. Wasik. Ngadeg ayo. Wis semene. Eksploitasi anak. Sampun ngadeg lho niki, Mas. Wasik.
kowe nes aja ngono aja ngono aja ngono Dik. Kok juk melirik sapa ngono ya? Endi? Lah niki lho Mas Nanda niki kok kaya niki. Nanda Pripun meneh. Mas? Selamat malam Mas Nanda. Mas Nanda suwe rapet. Dangu mboten kepanggih. Ora ono sing Ora ana sing nunggoni. Oh ditunggoni kakak. ditunggoni YouTube. Biasanya padha wae. Ora Oh ditunggoni ditonton ning YouTube ngono. dipantos Oh, ngomong malah caking alah. cetat-cetat. Berarti hati-hati nih cerak-cerak Mas Nanda ini. Aja, heeh. Sing wis. Ya. Kopi pancen ra kelingan cepet dingin yo Kang Mas gorong nanti buka susah Iya. padha dilakoni Ya. Iki semet katurun. tuh ya tuh iya terus tuh ya Yuk. tuh ya ya oh tuh Ayo. Ayo. Yuk. Ayo. Ayo. Manunggal budaya
Oh yes. Jaran sembrani ojo nyangkut bareng wae timen awet ora bedot benange Yeah. Yo. Ayo. Yo. Yeah. Ayo.
kondur. Os. Yuk, yuk, le. Yo. Yo, ya. Pinanganten kekalih kasuwun medal wonten ing arena pementasan. Matur nuwun dumateng pinanganten kekalih. Monggo. Duh ibu kula boten purun. Duh ibu kula dereng mundhun. Najan ayu sisane siyu kakang. Putraku si Andi lupa. Rondo ana putri kang gaung-gaung. Putrini ayu rupane. Landing ijo iku kang dadi asmane. Desibu kula boten purun. Desibu kula dereng mundhun. Najan ayu sisane siyu kakang. Semoga Mas Manten, Mbak Manten. Monggo Mbak. Mas. Yes. Ayo.